Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedherek sedaya sebangsa lan setanah air, wonten ing dalam suasana ingkang berbahagia niki, monggo kula lan panjenengan sedaya raos syukur dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi nikmat lan rahmatipun sehingga wekdal niki kita sedaya saged kembali lan ngrawuhi acara niki kanthi boten wonten larangan setunggalipun menapa-menapa. Mugia rawuh kula lan panjenengan sedaya wonten gina lan manfaatipun. Salawatan lan salam mugia tetep dipun paringaken dumateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun maringi pitedah lan bimbingan dhateng umat menungso sehingga sumerap lelampahan ingkang sahe ingkang kedah dipun lampahi lan kelampahan ingkang awon ingkang kedah dipun tebihi ing dalem gesang saben dinten. Mugia kita sedaya kelebet umat beliau ingkang estu-estu ngamalaken ajaran Islam. Para rawuh sedaya ingkang kula hormati, kita sedaya sampun sumerap mbok bilih kemerdekaan niku ngrupakaken rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Mila saking niku patut kita raos syukur dumateng Allah. Lan saben tahun kita sedaya selaku bangsa Indonesia mengeti dinten pahlawan tepatipun tanggal kaping 11 saking bulan November. Lan wekdal niki kita sedaya mengeti dinten pahlawan. Mila saking niku monggo kita sedaya enget lan ngertosi peristiwa lan kedadosan zamanika. Inggih menika ageng sanget kepahlawanan bangsa kita khususipun kalian arek-arek Surabaya tepatipun tanggal 11 November tahun 1945. Ugi kathah ingkang wafat ing dalem bela bangsa Indonesia lan tanah air. Sedaya niku dipun lampahi kearenten raos remen lan cintanipun dumateng negeri Indonesia. Kados pangendikane Nabi sallallahu alaihi wasallam ing dalam satunggalipun hadis ingkang artosipun cinta marang tanah air niku ngrupakaken setengahe saking iman. Para rawuh sedaya ingkang kula hormati, kelawan mertosi pangendikane Nabi sallallahu alaihi wasallam niki kita sedaya sumerep mbok bilih cinta nang bangsa lan tanah air niku merupakan bukti sempurnanipun iman tiyang. Akhiripun kula cekaping sak manten sambuté niki mugi bermanfaat kangge kita sedaya. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.